menika April kalih hewu selangkung. Eng enjang menika, siang niki badhe mbabaraken babagan pawarta ingkang candi Borobudur, warisan budaya Jawa sing mendunia. Candi Borobudur dumunung ing Magelang, Jawa Tengah. Lan dikenal minangka candi Buddha paling gede ing donya. Dibangun ing abad kaping 8 nalika zaman dinasti Syailendra. Candi iki nduweni desain Mandola sing ngelambang ake perjalanan spiritual menuju pencerahan Sa'wise, sueka pendem abu vulkanik lan lemah candi Borobudur ditemokake man ing abad kaping songs dening Sir Thomas Stamford Traffle saiki candi iki wis dibuggar dan dilendungi denning pemerintah Indonesia lan UNESCO resmi dari situs warisan budaya dunyuk piwet tahun setunggalewu sangang atau sangang dosa setunggal